Dadi wonge kan kari ngelos tok. Oh iya ya. Gak kadek ngokir. Wis kari nglanyano tok Kari ya. lanyano tok. Gak. Kon nek wis kadung dilebone arek gundul iku. Arek ku ndelodok. Mlebu gak kondo metu gak pamitan goblok. Gak iku arek gondol sopo? Ngono kok jek takon. Kepingin lho ta? Rotoke wayang. Cak, Heeh. tanteni do omah yo. Wis pokok aku terserah sampean. Nek anjane sampean gelem nglakoni aku ya lega lilo sing penting sampean bahagia. Ngono ta. Wong tresno iku Dik, tidak harus memiliki. Lah tapi aku wis meteng kok. Ayo. Piye? Kandhanono. Iki kenek emah. Kena mah. Iya. Engko pokoke saben kate njaluk. Kok ngene? Aduh, njaluk Dik. Aduh, aku kena mah. Ngono ya. Lho. Terus menene njaluk. Aduh, aku kena mah. Bendino kok kena mah, Dik. Lho, maksude terus sih sampean kenek emah iku. Napa? Mapano. Berarti aku kudu mapan. Ya iya. Lah lek terus saiki petengku dik cilik. Terus marang ngono kan meneh gede. Lho. Piye aku kok kale koyo timbangan ngono? Berarti kompresore bojomu iku metune angin akeh. Lah ya ana kompresor sami ngobos. Wis tak Iya. tak enteni do omah yo. Dik, iya. Enteni temen lho. Hati-hati Dik ya. Aku mulai ya. Oh, Dik. Aku mulai ya. Cak. Iya, Dik. Aku mulai ya, Cak. Iya, Cak, hati-hati. Ya, Cak iki Lho, maksudku iku Cak. Aku sampe gopo. Ati ki wedok. Iya, hati-hati, Dik. Sayang. Iya, Romantis kok. sayang. Romantis dan Eh? gak romantis blas. Rumah kelapa aku iki. Romantis romantis. Ayo sayang. Ngono lho. Hati sayang. I love you. I love love. Hah? I love you too. Apa? Itu nek aku lha kenal. Le rungokno ta? Aku benerene tapi menggoe rene sayang. I love you tuh ya nyawang aku karo nyawang lo. Iya ya, Dik. I love you too. Kok masih nang ngene kono ae sih. Aku mulai ya. Cak. Iya, hati-hati. I love you too. Nah, dadamu apet. Wis, Iku wis meteng lho. Kon kudu tanggung jawab. lah nek aku tanggung jawab ana sing ngeroyok tak culno aku teteti dia lho. Lho ya apa sih kon? Kon niku laki-laki lho, Dat. Kudune tanggung jawab kon. Berani berbuat itu berani tanggung jawab. Alah iku jarimu nek biyen. Zaman saiki yang penting rasanya dulu, Bung. Masalah. Ris, iki wonten wae lho. Lawe rembak yo melok. Masalah. Sampe ngajak Ri kon kepala. Apa? Kepala. Kepala. Lho. Aduh! Suara itu iso kaya bledek. Ketoke tuwek. Soale sugi sawah ombo. Aduh, aku dijajak. Kok sambat iso gandang. Waten ora mari wong koyo ngene lho. Apa? Bresen lho. Kon ngomong aja cemplang-cemplung. Apa? Lah kok kon matain rumah samu sapa iki? Goblok iki bapakku goblok. Bapakku kok kon mateni. Iki bapakmu. Bapakmu. Lah bapak paten ora. Pak sampean pun Apa? Kae ngono kok getak-getak ket, Bang. Penthoke lho jange nang ndi? Loh. Anakku cemet. Pak sampean niku wis tuwek pedet. Iki ngono, Pak. Masalah nak. Awakmu tak goleki ngalor ngidil. Kata pecel nduk kene. Kok iso ngalor ngidil? Ngalor ngidul. Iku nek wong gerang jelas wis tuwa ngidil.
Nak. Lah apa, Pak? Sampeyan ro dhewe bapakku lucu ya. Lah apa, Pak? Bapak jange rabi perawan. Kekok. Pak, sampeyan terus rabi perawan ngatasi ta? Lho, gak ngatasi tak ticil. Aku eling, Pak. Tunggu sampean poniman iku lho. Kanca sampean rabi perawan, wong tuwek lho. Iyalah. Wong kate rabi oleh rong dina jange nggo kemanten anyang-anyangen wonge. Lho, lek ku goblok. Kadang-kadang kacau iki. Lah apa, Mbak? Mbak. Yo anake itu goblok-goblok no. Ya ancene anak goblok ya kudu ngakoni nek salah. Anake goblok, bapakne yo goblok pindho. Terus sampean metuhi aku lho, Pak. Kate lapo? Nak. Heeh. Bapak jange rabi perawan. Bapak ngetok bongkotan tak sigar nak. Baru tak tatai terus tak bor, baru tak bor tak patek. Soalnya jange rabi perawan, saya gak krungu rekat. Pau. Bapakku pintere. Sampai rabi perawan lho kuat. Aku jamun joke banyak 50. Kok akeh? Ya akeh cae. Rusak. Kaya marijan rusak. Terus sampean metuhi aku nek Bareng aku mari. Apa ku nyigar bokotan tabor karek mate. Lah terus kare mate kok sampean delek. Eling aku nak. Eling lapo? Eling aku kuwi jange ngetero peniset. Lah terus sampean terno lho. Lho, ayo ngongkon anak terno rono. Oh, dadi aku iki sampean kok terno peningset. Terus nek aku ngeterno peningset tak, wong aku ya anak sampean. Teko kono nang maratuwa sampean. Terus nek ditakoni ku ya apa? Nek ditakon lho, kok awakmu lengge? Lah kok gak bapakmu? Bapak tasik mate. Ngono ya. Oh. Dadi nek ditakoni maratuwa sampean, kok awakmu le kok gak bapakmu dhewe? Bapakmu nanti ngene griya tasik mate. Iya. Ngono ta, Pak? Ya anak kan kudu berbakti, Pak. Iya. Tak budal nang maratuwa sampean, sapa ngerti ya gak wong terus ngenteni. Iya nak, budal nak. Ngono apa? Iya nak budal. Iya, sampean hati-hati lho Pak nek mulih. Wis. Titip bekato aku ya. Bapakne yo kato. Kena. Ya apa rasane, Dan? Oh, kace goblok. Iki. Padi. Haris. Nun. Aku jange rabi perawan. Le. Baya bengi ngipi aku. Ngipi napa? Cikalen ae. Ngipi cikalen kok jange rabi perawan sih. Ngene lho, ngene iki. Nggih. Ngomongno perawan wis kotekan ngene lho. Aduh. Ngene Wis tak nak. kodan wis kelaran kok. Aku wong sugih. Wong sugih sampe Rabi perawan. Nggih. Aku nanggap ngerongokes. Orkes, Mbah, orkes. Orkes. Oh iya, orkes. Heeh. Sing nyanyian ngene kena. Ya napa? Sing nyanyian ngene kok. Ya ngene kok. Roke dibuka, blak. Ditata katoke, blak. Pak niku lagu napa niku, Pak? Lagu Warunge dibuka blak ngono lho. Oh iya. Sari manis. Iya. Kurang manis, tambahi gula. Terus. Wes. Le, ndak ditutupno. Nyanyi kok dipedhot-pedhot ditutupno sing enak. Tutuk apane? Le, sari manis. Terus. Sari manis. Iya. Kurang manis, tambahi gula. Wes. Tutukane lho ndi? Tutuke apa? Tutukane lagu iku mau. Kok iso wis ya? Lagu apa? Tutukane. Lah ya sari manis, kurang manis tambahi gula ya. terus? Wis ya wis. Lho lah ya wis mari. Lagune ku ngono. Lho lah ya wis entek kate teruse kok. Engko nek awakmu ngerti teruse tak WA aku. Alah, nomone wong gendeng aku iki, Bang. Nis, Napa, Bang? kon anu pesono syuting
Oh, sampean kajenge nikah. Syuting foto. Foto. Heeh. Tukang syuting, tukang foto nggih. Tukang syuting, tukang foto. Ngoten. Iya. Mboten sampean DP. Sampean DP, Pak. Oh, gampang kok DP-ne tak jeblono loro. Lho, napa sih dijebol? Aku tak boleh ya. Wong tuwek iki yang ngene jange rabi iki masalah. Bayar. Hati-hati lho, Pak. Hati-hati lho. Lho, embonge kono lho, kono. Endi? Embonge kono. Iku embong. Iya. Tapi embong di aspal. Dalane nduk kono lho, Rek. Dalane nduk kono. Endi ta? Niku lho. Iko. Nggih. Masalah adoh ngene rek. Coba ayo kesumpah. Oh, aja nek gendeng. Gak apa-apa. Nuruti mbah iku rabi. Alah, tak tututane dolan langsung. Apa Mas? Nepakno apane wong bolak-balik wis sampe yo gak tepak belas ngono lho. Lah iya. Wong sugih kaya aku iki gak kurang bondo, gak kurang donya. Duwe anak wedok situk yo gak nurut. Kape tak mantokno kok tambah berot. Iku wong wedok tajaran kepang. Mongko kula niki mantu gak blaen-blaen. Terop ae kaya ngene iki wis 16 juta. Kuwade 20 juta. Catering 50 juta. Lah iki gorong-gorong kadone wis teko ngene iki. Ya ngerti ya, koncone mama iki pelias kondang. Endi Joko? Kaya ngene Joko. Dudoe remek tambahan. Sampe Joko ta Mas. Bojoku dadi kawin. Bojoku dadi kawin. Wekku seret Mas. Tiru omakmu iki lho, tiru mama. Metu dilirik wong lanang. Gak anyi-anyi kaya kon. Lah terus napa aku nyanyi? Sik. Lah lek aku lho kok kon rabi tuwek iku lho ya gak pantes ta. Carane aja ndelok tuweke donyane. Lho lek sampean boto donya ya rabiyen apa anakku kok kon rabi. Lah apa ku ora rabi ku aku bolak-balik rabi. Sampean emoh kok apa kok kana aku. Iku gawe kebahagiaan kona. Ya ora kebahagiaanku ya ngenes aku. Aku sing ngramut sing tuwek kon ngramut donyane. Melendi tuwek tapi sugih kok melerat. Terus marang ganteng tapi melarat. Ya paling ganteng. Ayo. Berarti kon gak gelem sugih. Gak gelem aku. Pancene kon iku turunan kere beke. Lho lah ya bener. Saya turunanku sapa? Lho Sampeyan muni apa? aku Turunan anak. kere. Lah ya sampeyan kere. Aja ditiru nga. Aku entuk papimu iku dudu perkara donya. Perkara apa? Jarem. Jarem iku apa? Sing penting aku sok pinter nyambut gawe, masih papimu gak duwe apa-apa gak masalah. Lho lah ya kok ayo taruh sampean. Sik. Ya aja ditiru. Apa aku kok ngongkang-ngongkang tok menikmati Terus donya? sampai kapan? Mosok biyen gak enak tak lakoni saiki tiba kon gak enak pisan. Loh, kadone teko sampeyan kae. Ya meneng wae. Loh. Lho digawakno santet. Gorong-gorong kate disantet karo setrika. Wis menengo. Iki ngono wis ditukokno mamamu. Iki peningset teko bojomu nak. Iki peningset sampeyan kae. Loh, wong sugih ya biasa peningsete akeh. Kon nek wong melarat ya paling kain sak suwek gedang sak sopit. Aku iki wis. Aja iku, iki blender keri. Monggo. Lho alah. Monggo. Monggo. Oh, tak ijani lho kono.
Cik kula nuwun ae. Nggih. Lho, Kuntet. Mi. Ya Allah. Iki lho, wis kok paketno iki lho cek tas teko le. Nggih. Teko maneh kipas silir. Terus ya apa iki genahe? Ngeten Mi. Kula mriki niki dikengken bapak. Kena gemblender cocok tembok. Kok la apa blender cocotku iku? Delon gak ngisi-ngisino calon oleh mama. Donyane koyo ngene iki lho. Mi, Dalem. niki kula mriki terus terang mawon dikengken bapak ngeteraken peningset. Peningset le. Nggih. Loh, aduh. Jenenge Mami Oktate mantu iku gak boto barang koyo ngene nak sing penting ikhlas tulus. Gorene delok sih. Jangkrik. Loh, iki apa ae le? Nggih kebutuhane damel biaya ya terus ngen mriku. Iki berarti dhuwit, Nggih. perhiasan, Nggih. peralatan rumah tangga. Nggih. Kok ambu bumbu pecel? Oh, softtek niku. Iki berarti perhiasane nang kene. Nggih. Iki lho, perhiasane mek wong sugih ngelamar konak mendelas kilo, gak gram-graman. 16. 16 mboten mendelas. Lah iso, Mak, lakonono lek awakmu gelem boto soge sih. Aku iki gak seneng wong tuwek, senenganku brondong. Lah iso. Lah mau dekne dhewe mau tuwek kok njaluk brondong. Kon nuruto timbang tak coret teko kakak kon. Gak nurut tak pateni kon. Nih. Weruh kon biyen lahir tak jelesepno ngene maneh. Le. Iki lho, bapakmu nandi, kok gak rene dhewe iku lho. Oh, bapak nggih ning griya matek. Lho, Ya apa sih, Cak? lho, apa? Bapak nggih ning griya matek. Lah. Mak, alhamdulillahirabbil alamin aku gak sida dadi manten. Anu mata tak isone lho kon kok. Ju. Mikir, Duh, tak kenano. Bapakmu iki lho lapo kok mate iku? Lho, wong namine nggih ning griya matek nggih matek, Mi. Ya Allah, ya apa lah iso, Mi. gak tambah pengung. Alhamdulillah. Alhamdulillah kono lho. Alhamdulillah gak sida dadi manten. Ya gak iso. Kon tetep. Lho ya apa nak? Lah, Bapakmu iku. Lah wong kenyataane ngoten lho, Mi ya Lah wis napa? dadi bapakne mate kok jek takon ae. Berarti bapakmu mate kon dikon ngrene iki. Nggih. Ya Allah. Lho, alhamdulillah. Ana matamu kono ta. Lah gak sida dadi manten kok. Isine mak irange Gak mak. sida manten apa pirang? Wis oleh kulkas apa iki? Mesin cuci. Oh, oleh sakmene kae. Kon tak lebokno mesin cuci tak geling lho kon kok. Kok iso lho? Saiki mek calon bojomu mate. Undangan wis kadung nyebar 7.500 liwat helikopter. Lho, Catering ya wis ana, kuwade ya cemepak. Apa gak izin mak iki? Lah apa izin? Ya ora izin aku tambah seneng sih. Kok iso seneng? Seneng gak sida rabi oleh wong tuwek. Wis oleh mesin cuci. Waduh, gak ngono caramu kon kancane keplek. Mikir. Nak Kuntet. nggih, Mi. Ya Allah. Nggih. Iki cuma kon sing iso nolong, Lho, Nak. kula nulung ya napa sih, Mi? Alhamdulillah. Oh, kakek ngomong kono tak idoni lho kon kok. Ju. Tolong napa, Mi? Kantenono bapakmu. Aku gak iso apa-apa kadung isin. Lungguh kuwade, Nak. Kula katene bapak. Kantenono bapakmu. Lho kok kuwade. Iya. Ah, mboten lho. Ae tale. Wong jange bojone bapak kok Aja, katene. Nak. Tulungan. Mboten usah, Mi, mboten usah. Ayo, gelem nulung tangga kon. Mboten usah, Mi. Gelem nulung tangga. Mboten usah. Tak kiwon jempale kon. Mboten usah, Mi. Gak usah apa? Mboten usah ditari. Gelem berarti. Nggih. Aku plu aja. Wis. Nurut sampe mama. Nggih. Alhamdulillah sida dadi manten. Oh, teko. Nunggu aku. Nunggu aku. Semuanya le. Nggih. Kok gelem nolong. Nggih. Yo.
dolek opo? Iki sapa? Pengantin longgo. Kocok kesusu longgo. Iki sapa? Lho, panggil ta. Iki sapa? Lho, aku Pak Taji sing sugih dhewe. Loh, iki Taji. Iya. Ya si. Foto. Ya sampe dibacano Yasin lho. Bisa urip dibacano Yasin. Ketebak lea-lea. Gali asem, asale demit, bali demit, asale wong mate, bali wong mate, asale wong urip. Ya si. Mang aja kok sembrono kon sambat debok leco-leco kali asem kok sambate wong mati jancuk iki. Sampeyan iki sapa, Cak? Lho aku Pak Taji sing sugih dhewe. Ya ampun. Sapa, Cak? Pak Taji. Ya ampun. Sapa, Cak? Pak Taji. Foto jangan dadi nganten, kurang ide. Aku. Bang. Ketepuk basa lea-lea, iki alame menungso. Aja ganggu alame menungso. Sampeyan nek wis tenang di alam baka, alam gaib, ya wis budhal, kabeh wis ikhlas. Yasin. Kosek omongmu jek sembrono, dadakno nyambat wong mati terus iki lho. Lho, jarene sampeyan mate. Lho, iya mate. Lho kok cek ya gak ngambal lemak. Takut. Aku mati. Foto. Foto lagi kene. Foto kene. Gak percaya. Mek peno iki menungso urip. Coba sih. Ayo kebogiro, Cak. Kebogiro. Kebone gak iso giro. Ayo. Soale kabare peno iki mate. Aku takok. Saiki tak temokno manten. Mek temen-temen peno iku menungso, iso temu manten. Ayo. Pun para kadang. Dinten iki dawuhipun Bapak Taji kalipun Inge. Foto. Digandeng. Dep-depan. Adicara salajengipun sawat gantalan. 1, 2, 3. Foto, Mas. Foto. Kok ngene kok foto sih? Momen. Kate rabi yo sepakut. Kate rabi aja cematung. Rene, Acara salajengipun dulangan sekul dahar kalima kebogiro. Rene. Napa to wertine? Monjo antir to wening. Nggih menika bekti kemanten estri ten kene kemanten jaler. Dipun sukani unjukan, Mbak. Sote Mas. Apik, kemarin iki apik. Foto langsung ini. Kemanten ngancam. Rene, mertua. Silet. Acara salajengipun nggih Ora ada acara-acara. dahar sekul. Ora dahar sekul. Dahar sekul kalima. Monggo dipun aturi dahar. Asu, jero purut. Wis sampeyan nek tenang-tenang ngono akhirat, aja ganggu bangsane menungso, Cak. Nek ngomong sing penak. Iki kabar gak teko sapa-sapa teko anake Peno. Kuntet jarene Peno mate. Sapa? Kuntet. Lho iya aku mate. Lho kok
Lho iku ora mati. Bedane apa? Bedane mate karo mati. Mate ku gawean mari dibor dipatek. Lah, mati ku gane ambekane go nang kuburan. Lah aku ki mate, nganten. Foto. Aku. Bola balik kobong. Berarti sampe iki durung mate. Gorong. Sing ngomong iki sapa? Iki. Lah apa, Pak? Kon ngomong aja sembrono kon jagane pakmu mate. Sing ngomong lah sampean dhewe. Jagane pakmu mati. Enggak, Pak. Aku sampean kokon rene ngeterno penisek. Engko nek ditakoni ngomong kok bapak mate. Lah ngono sih sampean. Lah iya wis tak sampeno. Setrikone Pak suwen. Kok gak bap Setrikone cocote. kok gak bapakmu dhewe. Iki kene iki hadiah aku tak mulih. Judi. Durung, Pak. Durung. Saiki kene. Heeh. Termasuk iki mung salah kaprah. Salah kaprah. Mate aku ki mate nggawe gawean. Cak, saiki ayo padha mikir beneri. Sampeyan ku wis tuwa ya wis umur dilungkas cara surup ambu lemah. Kok bolak-balik rabi. Kayak ana kesempatan anake peno lah ya iso. Enak, awak pacaran iki pirang tahun? Ya ana nek 7 tahun. Pak. 7 tahun. Mm-mm. Wis kok garap? Gorong, Pak. Gorong. Gorong. Kayak aku dhisik. Peno timbangane garap iki. Aku garapen. Aku garapen. Disoting. Garapen. Garap apa? Wis saiki ngene. Apa, Pak? Wis ana bendere kabeh. Heeh. Ana paribasan gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Iya. Lah saiki aja rame-rame iki jange ngetokno hadiem. Hadiah. Hadiah. Wong tuwek gak semuni hadiah. Ha iku. Ketrecut. Kok bengi? Saiki Wis padha sadar ya, Cak. iya. Berhubung aku iki wong sugih, wong kondang, wong terkenal, koncoku ya wong salon akeh, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Wah. Lah dalu iki gawe cerita apa, Cak? Cerita apa? Cerita apa? Ceritane Cerita apik. apa? Nyikero membalas dendam. Sing kasokan awe-awe. Bengi iki digaweno cerita apik. Ceritane Nyikero bersama Ludruk Budi Wijaya. Hadiah kunci lah.